coba waspadakno bocah kuwi nggawa apa geprek anting-anting plera milang-mileng coba waspadakno bocah kuwi nggawa apa solai kemuyu plera guyang-guyu coba waspadakno bocah kuwi nggawa apa ae oh ya ae oh ya Yuk aus aus omahe ning pinggir kali tansah wira-wiri goleki senenge ati anake wong tani omahe ning pinggir kali anake wong tani omahe ning pinggir kali aja wira-wiri goleki sentreming ati anake wong tani omahe ning pinggir kali anake wong tani omahe ning pinggir kali tansah wira-wiri goleki senenge ati anake wong tani omahe ning pinggir kali tansah wira-wiri goleki senenge ati anake wong tani omahe ning pinggir kali anake wong tani omahe ning pinggir kali aja wira-wiri goleki senenge ati anake wong tani omahe ning pinggir kali anake wong tani omahe ning pinggir kali tansah wira-wiri goleki senenge ati anake wong tani omahe ning pinggir kali aus jalan-jalan ke Simpang 5 kota Semarang Simpang 5 kota Semarang jalan-jalan ning Simpang 5 jalan-jalan ning Simpang 5 Simpang 5 kota Semarang Simpang 5 kota Semarang ibarate tindak tanda budi luhur ibarate tindak tanda budi luhur kanggo nggayo masyarakat adil makmur kanggo nggayo masyarakat adil makmur jalan-jalan ning
budi luhur kanggo gayo masyarakat adil makmur kanggo gayo masyarakat adil makmur Simpang Lima jalan-jalan ning Simpang Lima Simpang Lima kota Semarang Simpang Lima kota Semarang saya cari manis bunga melati yang saya cari Kak Siti manis bunga melati melati pujaan manis mana rumahnya saya cari manis bunga melati yang saya cari Kak Siti manis bunga melati melati pujaan manis mana rumahnya para kanca ambelani kulon praga ayo para kanca ambelani kulon praga kulon praga ada dasar Pancasila pagi-pagi mandi di kali tangan indah sekali pemandangan indah sekali pagi-pagi mandi di kali pagi-pagi mandi di kali pemandangan indah sekali pemandangan indah sekali pagi-pagi mandi di kali pagi-pagi mandi di kali pemandangan indah sekali pemandangan indah sekali pagi-pagi mandi di kali pagi-pagi mandi di kali pemandangan indah sekali pemandangan indah sekali pagi-pagi mandi di kali pagi-pagi mandi di kali pemandangan indah sekali pemandangan indah sekali pagi-pagi mandi di kali pagi-pagi mandi di kali pemandangan indah sekali pemandangan indah sekali mandi di laut ikan cucuk mandi di laut kena ombak bergoyang buntut andeng-andeng di atas mulut andeng-andeng di atas mulut ojo dipandeng muda kepincut ikan cucuk mandi di laut kena ombak bergoyang buntut andeng-andeng di atas mulut andeng-andeng di atas mulut siapa mandeng mesti kepincut andeng-andeng di atas mulut andeng-andeng di atas mulut siapa mandeng mesti kepincut cucuk mandi di laut ikan cucuk mandi di laut kena ombak bergoyang buntut andeng-andeng di atas mulut andeng-andeng di atas mulut ojo dipandeng muda kepincut andeng-andeng mandi di laut kena ombak bergoyang buntut
sebelah yang baju hitam, siapa namanya? Yang gelung kunde, saya kira belum punya pacar. Pintu kayu, lolo hae, jendela kaca, lolo hae, pakai keris, kok cuma sebelah. Aduh sayang, yang baju hitam, lolo hae, siapa namanya? lolo hae, Yang gelung konde, saya kira belum punya pacar. kayu, jendela kaca, bagai kain, cuma sebelah yang baju hitam. Yuk. Hae, Aduh sayang ngapuntene saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mu kepiye carane. Aku ora bakal luntur sayang, ora bakal goyah senajan kahanane kubra. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ono ngancani neng saben dina. Aduh sayang ngapuntene saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mu kepiye carane. Ora Bakal goyah senajan kahanane kubra. Ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ono ngancani neng saben dina. aus aus Kudu putra kinasit aus ya yo yo coyo efeknya gedein om yos yos efeknya gedein om efeknya om cuy lo sa oke oh iya, oh iya, oh iya, oh, aus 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 oh iya, oh iya, oh iya oh ya, aus oh ya, oh ya, oh ya, aus ya
Aus, hei, yo, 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 yo. Iya. Om, mic saya mati om. Yo, om, mic-nya Mas Singgar, menika. Kuda Putra Ki Nasih luar biasa di kesempatan siang sore hari ini hadir bersama bintang tamunya Indonesia ada Mas Enggar. Mangka ing yudha sang satriya tama netep ingkang sumpah prajurit nedya hamila bangsa lilata ing nyawa satya prataruna maning bangsa Mangka ing yudha sang satriya tama natepi ingkang sumpah prajurit nadya bela bangsa lelata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa ing yudha sang satriya tama natepi ingkang sumpah prajurit nadyan bela bangsa lelata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa. Sang satriya tama natepi ingkang sumpah prajurit nadya bela bangsa lelata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa sang satriya tama natepi ingkang sumpah prajurit nadya bela bangsa lelata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa. Aus, oi. Oh, ya. Iya. Putra Kinasih, Putri Kinasih. Gedruwek. Iya, heeh. Kene butone metu, ayo. Arjuna gedruk yuk ya tayo la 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 sayuk rukun rame-rame tumandang karya agawe samapta siyaka rampaki rasa sarengan sayuk rukun rame-rame tumandang karya agawe oi la oi mae cerak ra ngampirke blara disampirke mae cerak ra ngampirke blara disampirke
Mae cerak raka berkes Hargete hoya hoya wis metu awas hati-hati coba cedak-cedak kuwi terawasi Ane wis metu awas hati-hati Coba do nyedak-nyedak Mengko ndak kedutan Sidra. Ya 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 he ya Yes. Oh. Oh. Ayo cok, ayo cok. Ayo. Ya. Yo nok yo. Haus Aus, hoi. Au. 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 Yes.
Satriku ngatur sugeng siang. Datang-datang batuk Pak Dokter. Kena asap. Kena asap. Oh, asap. Batuk. Nggih pripun Om? Nggih. Menika wah jan sone empuk tenan iki. Lagune nderek jenengan monggo. Derek ten pundi? Sementara belum ada request masuk. Ya dan sebelumnya diucapkan banyak terima kasih buat MDS Audio Profesional Sound System. Pripun Om menika badhe pun minangkani menapa? Oke dikasih lagunya satu lagu. Lagunya satu. Pus Pito Nolo. Spesial dari Mas Dokter Enggar. Oh, saya. Oh iya. Ini volumenya dikecilin aja enggak feedback. Volumenya Efeknya aja sedikit, yang Mas. dikecilin. Kudu putra kinas sih. Wanatya ayu utama ngambar arome kusuma mulat leng-leng pronto agawe semeng nolong semulir pahit madu lindri nyawang netramu dasar lancir kuning agawe sengsem atiku Banjar dan kujiwo kanton memanis sekar mekan dan melati rinoce kanton dinelu takkan diade jaga katresna ayo tan ayo tiada yang lebih indah tiada yang lebih hidup selain hatiku andai engkau tahu rembulan kang sumuran nyekseni tresno kanggo lan noliyo mung sira sayangku kudu putra kinase asli loh Kerja bareng MDS Audio Profesional puas Sound System. tenan Iyo, iyo, iyo. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. ngambar arung dan kujiwo katon memanise sekar mekan lan melati rinoce katon kinelu tak antiade jaga katresna Ora tareto
seni tuku dan ono liya mung sira sayangku tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai engkau tahu Rembulan kang semutar nyakseni tresno kang tuku an ono liya mung sira wong bagus dan ono liya mung sira sayangku ya sayang sapa Pak Dokter? Ibu negara Indonesia Oh, Ibu. Puspitonolo Oh, iya. Banjar Arum Banjar Arum luar biasa. ini dalam rangka apa Om hari ini Dalam kita di sini rangka- Hari jadi Hari Tok jadi. Sono. hari jadi ke 79 79. oh Kaluran Tok Sono. kacek setitik ya Om Nggih. oh Karo sapa Pak Dokter? sama Iki jarene 11-12 karo jenengan jarene. Lho. Iki. Oh ketuan. Ketuan Iki Dik. 11-12 jarene. 11 karo 40 Dik. Oh, J Om menika badhe pun minangkani menapa menale monggo Iya, ayo Mas. Yo ganti personil. efeknya boleh Oh, gedein nggak tekan. ini Om efeknya gedein dikit boleh nggak ben rodok cempreng ben rodok enggak cempreng Tidut. J masih bersama Kudo Putro Kinasih dari Wono Wonobroto. Broto. Tok Sono Sentolo. J bagi yang mau nanggap monggo Bisa. kontak personnya di bawah ini iya, 3-0 ganal ya Pak Dokter. di bawah ini Iya. ini ki ya Cah Heeh. Nek nanggap kira-kira piro Pak Dokter? aku tidak tahu Loh, murah pokoknya sing penting iso ngunyangoni sindeni. sing penting ngejak monggo kanca-kanca Ayo mau Mas. Ayo Dik. Ada Ebitri ya Pak Dokter. hah Ebitri. EB3 4567X Iya. monggo Om Angenku ngambara anembus mega. Hitung lintang sesulo padang rembulan. Tak goleki ana ngendi si pancerino. Tak kirimi kidung keteteking jantung. Hey! Longitan long-longan kang rembatan. Kamu soro anggreket jiwaku. Ayo, Tak kirimi layang kitir, tak sampirke angin sumilir. Ora krasa sliramu tansah tak pikir. hari mengira wayangmu beto hatiku sing tirta saumpama kapan boyong aku bisa ngegep cinta ngrengko endah ing rembulan Aku samar kuatir lamun to Mekar. mekar neng ora kang cengkar kang tanpa upama
Oos. Yo. Oos. Yo. Oos. Yo. Oos. Yo. Oos. Oos. Oke mas, banter ke mas. Hangenku ngamboro anembus meko. Lintang sesuluh padang rembulan. Tak goleki ana ngendi si Panjerino. Tak titipi hidup ketebakan jantung. Soro anggrangke jiwanggo tak kirimi layang pitir tak saperke angin sumilir opo ra krasa sliramu tansah tak pikir. Yo. Om ada Elsa di sana Om. Oh iya. Mari pulang, marilah pulang, marilah pulang. Truk ketruk. Yo. Arjuna Gedruk Yogyakarta luar biasa. Masa gedruk kok dibecek? Takut kepleset Pak Dokter. Tadi sudah kepleset. Besok pakai sepatu boot Oh ya. gitu ya. Aus hei. Yo. Oh. Ya. Oh, yo. Oh, yes. Yogyakarta. Yos. Iya. Iki lor. Iki lo. Penangkal hujan Pak Dokter. Betul. Iya. Oh, ada Mbak Elsa. Elsa Kelor. Habibi. Iya, tenang pokoknya anggere pawange udan isih nang kono tenang. Mbak Elsa Kelor.
nomor anten. Umar Hamzah. Minggu ki puskesmas tutup nek ana hipertensi. Periksa endi? Mak, Pak Dokter jenengan betul alat mboten? Niki mangkon sing guri niki. Kula mboten geseh. Kula namung nggo jaran ini. Loh, jarang. Yuk. Raden Marmoyo ingsun timbali. Ingsun timbali. Raden Marmoyo ingsun timbali. Ingsun timbali. Oh, ajaran iki. Timbalono Marmoyo Raden Janaka. Raden Marmoyo dasar bagus kepara nyata. Kepara nyata. Raden Marmoyo dasar bagus kepara nyata. Raden Marmoyo apa payung? Raden Janaka. Raden Marmoyo ingsun timbali. Raden Marmoyo ingsun timbali. Ingsun timbali. Timbalono Marmoyo Raden Janaka. Raden Janaka. Marmoyo ingsun timbali. Raden Marmoyo ingsun timbali. Ingsun timbali. Timbalono Marmoyo Raden Janaka. Wes tenang Dik ya. Sesuk men ditensi ya. Sesuk ditanggap meneh nok ya. Ketoke rada geseh sithik tenan. Miskomunikasi ngono kan. Yo, Co. Yo. Ora ketok Dik, maaf ya Dik. Sesuk jadwal meneh seminggu ning. Yo. Iya. Jelas sembuh mari Dik. Wis pokok men. Yo, tenang sesuk jadwal meneh. Sesuk jadwal meneh. Ora usah bingung. Kuda Putra Kinase itu 3 kali sehari. 3 kali sehari kayak obat. Terus sote. Njur sing bayar sapa? Gusti Allah. Hantu. Blockingnya hantu ya. Di sana kosong hantu. Pak itu hantunya disuruh blocking ke sana Pak. Maunya deketin sama Pak Dokter. Iya. Iya. Lilo. Bu. Yes. Yo Mas Lilo Mas.
nomor antrian. Iya. Ya, Cak, yuk. Asik nih, Dek. Mosok. Opo wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku. Wis nganti telung atiku nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng wanita liya. Ora nyono ora ngira kowe madhot taline asmara tresnaku kang tulus suci rambut jaga malah mbok mlenjani. Apa pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu nadyan abot jroning ati nanging aku ra bisa ngocati. Lilo atiku wis lilo nadyan batin ku keloro-loro nanging aku ra kuwowo marga aku wis kebacut tresno. Yo! Oh, iya. Iya. Oh, yos. Iya. Ser. Iya. Ayo, Dik, awas lu, Dik, jatuh lu. Gendong. Piye kok tak gendonge wae piye? Ayo. Oh, iya. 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 Aus. Hoi. Iya. Yo. Nyongki wakol-kol kemelengan
glempang segane dadi sak latar wakul glempang segane dadi sak latar budul-budul kepelengan nyuki-nyuki wakul kepelengan wakul glempang segane dadi sak latar wakul glempang segane dadi sak latar. Mayir. Iya. Julek sama Pak Wawa. Iya. Iya, dipilih yang mana sing ngendi, Dik? Heeh. Sing niku keng selupan apa to ta? Iya. Om yang itu keng selupan apa to? Oh, iki titik sing nang kene jan kuwi. Oh. Owner. Jadi dia CEO. CEO. Nyamar. Oh, CEO nyamar. Iya. Tombo ati iku ana 5 perkara kaping pisan maca Quran samakane kaping pindho salat Oh iya. Oh iya. Wong kang soleh Iya. Oh, yes. Sembuh. Jan pindho. Domor antri. Oh. Coba melempar manggis ku lempar maka ku dapat ku coba melamar gadis ku lamar zamane ta ana wong tuwa rapi perawane yen bengi nangis wae awati karo manuke iya yo iya oh kasusnya kan orang gampang ngomong
sing nyatane tresno kowe sumanding wong liya apuranen aku yen ninggal kesliramu nanging atiku wis dudu tuwekmu Gusti tansah krungu apa panyunanmu muga kowe enggal entuk gantiku ati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasan ing kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilakake aku sumanding wong liya nglilakake aku sumanding wong liya iya Iji, tenang mawon boten jawah menika santai. tasih setunggal tasih setunggal babak malih mengke wonten asunipun wonten calekipun monggo. Iji mekaten